Oke, jadi ini wis sampe ning tempat kedua. Kita mau wis keluar. Terus ini sampe ning tempat kedua. Ini Google Maps, guys, nganggo nih. Soalnya yo gak apal yo, guys, yo walaupun Mbak Irma tahu ning kene pirang tahun yo beberapa tahun, cuma yo gak apal soalnya solone iki ning anu. Solone iki ning koyo perbatasan Boyolali kono kuwi yo, Mbak yo. Jadi kan gak apal. Dan wis suwi piring ngono, guys. Yep. Oh. Ya ben endi, Mbak? Queen aksesoris. Queen aksesoris. Ki Queen. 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 Ah. Ya, eleng-eleng kok opo ngeleng. Barang-barangmu iki. Jalanan-jalanan, guys. Ayo kita lanjut lagi ke tempat yang kedua. Oke, guys, ini Queen aksesoris. Iki sing mudun iki mek aku Tante Lis sampe Mbak Irma. Kape ning parkirnya susah, guys, pek, guys. Jadi harus jalan dan Ayi wedine engko nek kecapean. Terus Queen neng jero mobil, kalau guys. Terus wes iki HP neng Queen aksesoris. Iki sing mobil karo sing motor. Power bok. Wih. Ini Mbak, nek ampe tuku, Mbak. Aku sak mene terus Queen aksesoris. Nyuwiri ono momoyo ono pangkut dolanan ono jadi sapet bereng ya mang malah ngeri. Wih, ambil tas si cia cukup ya, cukup berapa. Oke, jadi iki ning lantai 1, awal pintu masuk kuwi ning Queen aksesoris kuwi ono piring-piring dan mangkok-mangkok. Piring-piring dan mangkok-mangkoke bervariasi banget, guys. Kok iki yo. Kok iki ono sing bermotif-motif kok emoji-emoji, ono sing bermotif kembang-kembang, ono sing corak-corak, ono sing polos, terus cili, ono sing kok panci, bermacam-macam, guys. Dan modele kuwi kok bling sing kandel-kandel ngono kuwi. Nah, kok kembang-kembang ngono kuwi, terus kok panci ngono kuwi yo ono. Terus ijo-ijo. Kesukaane Bunda, terus ono sing karakter-karakter. Panda, terus kuwi sebelahe kucing-kucing. Terus sing sebelah kono kuwi tempat bekal. Tempat bekal. Terus banyak sekali motif dan ini aku bersama Mbak Irma. Iki soalnya Tante Lis menggolei bunga. Nah, kok panci kan lucu. Terus iki koyo sing hitam ngono kuwi kanggo kok mami ngono kuwi. Tapi iki aku ki piye yo kok nek tuku ngono kuwi iki mek pirang dina ngono kuwi tanggo terus wis sarang ngono. Terus iki ana rak-rak, panggon tisu. Bermacam-macam, guys. Terus ini Mbak Irma jubuk anu deh bang, jubuk apa? Kayak panggon minum. Dan ini kebang-kebang ini pasti Bunda suka, sangat-sangat suka melihat ini karena semua jenis, gak semua sih kok, tapi ya kok beberapa, gak beberapa sih, ini waki jenis bunga palsu. Dilok, ini pasti Bunda itu tergoda di sini ya. Ini nek pomomang ya rong mobil ambek Bunda bareng walah suwi pas delok-delok kembang iki mesti ana panggon kado bareng. Nah, iku Mbak Irma jupuk panggon ngombe terus ana koyo perlat terus lihat. Oh, cute. Kuwi koyo ana sendok, garpu, sumpit, terus iki cetakan es krim koyo sing dikeluarno nganggo anu ngono kuwi yo, guys. Kok kan biasanya ngono kuwi angel. Nah, ngono kuwi. Kok silikon? Ya, silikon.
bermacam-macam kok kanggo anak sing lagi latihan maem ngono kuwi ben tertarik untuk makan kuwi cocok banget. Terus ana bereng sing panggon koyo kanggo tusuk gigi. Kok tusuk gigi, tusuk buah. Nah, tusuk buah iki jek perkembang-kembangan. Wow, kembangnya wagi dan apik-apik. Dan ning ngene yo ana kanggo usi apa kok piye yo? Kayak bekal-bekal untuk momi-momi baru ya. Wah, iki jek kembang neh. Ijek kembangi waki guys, aku ndelok aku sawo nang warna-warni soale. Waki berak-rak dan iki ngrempyuk, iki malah ngrompyuk, bunda mesti sawo nang terus iki sing anggrek-anggrek digantung-gantung ngono kuwi. Bunda pasti sangat suka kesini. Terus iki kok asli, aku makannya tak demek kok kok asli. Ngono. Terus iki kayak bunga kering mungkin gak ada guys, aku kurang tahu ya. Iki dek mau kenapa tak dubbing soalnya anak lagu nih guys gitu. Terus nah iki anak botol anak juga. Iki anak kayak miniatur ngono kuwi guys, sangat-sangat cute, kayak snack ngono kuwi, cute sekali pokoknya kagak anak-anak momi anyarin yang gini cocok. Soalnya apa? Anak koyok tusuk buah, tempat bekal, nyetak sego, panggon saus, terus panggon ngombe gini-gini bermacam-macam, saka ujung kono nganti ujung kene. Tusuk apa jenenge? Tusuk buah cilik-cilik lucu-lucu, guys. Aku nganti nek Bang ngomongku tusuk gigi ngantekan. Ya Allah. Jadi seluas iki. Kui kembang-kembangnya ya kok ngono kui. Lanjut iki ape tak dudono sing panggon sing dek mangkui sing tak sebutno ketek mangkui. Nah iki kanggo panggon saus kecap ya iso. Terus iki kanggo nyetak segone. Terus dek mau sing pertama dek mang kanggo tusu apa buah-buahan iki panggon kecap. Terus sebelahnya panggon saus. Terus iki kanggo buah bering panjang-panjang ngono kuwi tapi. Terus aku ngelirik iki neh, tapi yo akhir-akhire yo gak minat ngono. Awal-awalan tok. Dan kuwi aku ndek mau roh mixer mini bering guys. Nah, kuwi lho. Kuwi lho ngisore ping-ping. Nah, kuwi lho. Wow, tapi aku yo mbuh roh. Aku meru-meru rata tertarik ae. Nah, kui aku ngantek bingung guys ki. Terus lanjut ke lantai 2. Kita ke lantai 2. Ayo kita ke lantai 2. Kembang-kembangnya wakih guys. Ini mulai sing gantung, sing ning dhuwur, sing ning meja, sing ning pojokan, sing ning dinding ana kabeh. Dan iki aku kak wow, lantai loro kok gini, aku sangat suka. Iki brikse waki kok gini, aku mentolo tak jumut semua ya. Anak sing bentuk emano. Nah, kui 8500 kui sangat murah, guys. Apa neh nek tuku rolas kui mek 7500, bayangno. Wis entuk briks. Wow, aku sangat suka di sini. Oh, dalam hatiku wis seneng. Kui kak wah bricks akhirnya bricks lagi ngono yo iso ae tuku ning online cuma keterak ongkir guys jadi ini kok males no. Terus iki sing koyo banyu ngono kuwi yo guys iki lucu sing iki aku udah banget Terus iki kanggo cah cilik wis cocok sih ning kene dijupuk kabeh iki ngeri iki. Terus iki koyo ana diamond painting ngono kuwi bering. Terus ana koyo kanggo ben gak HP ae kuwi ana sing kok pop it ngono kuwi yo cepet-cepetan. Nah aku pamane HP jupuk, tapi iki aku males nganunine. Soale apa aku jelem memet, guys. Jelem memet. Iki nek pas gabut-gabutan yo cocok sih, cuma iki kok jelem memet. Aku kan tidak sabaran yo
tiba gue go tak buat. Terus ini ada squishy di jauh banget pas apa? Pas 2020-an deh kayak 2020. Ya, 2020. Terus iki kok ono permainan gantungan kunci permainan ngono kuwi. Ih, ben gak gabut gak lucu sekali. Gantungan kunci bermacam-macam, iki alat tulis bermacam-macam. Iki yo termasuk lengkap sih, guys, menurutku. Lo lengkap iki. Urung iki cek wake ngantek entuk pirang menit iki. Iki aku udah mau fokus untuk mumpung-mumpung ngantek lali gak nyuting. Masya Allah. Soalnya ini cute-cute, guys. Aku kudu dulu selalu no. Kok dulu selalu? Selalu. Dulu maksudnya dulu secara teliti no. Mana? Soalnya ini ngantek pripet, guys. Apa omongane, maafkan aku ya. Iki wah, iki kok koyok sing ning casing-casing ngono kuwi ya, guys. Pasti kalian tahu kan, ning casing-casing sih kok krim-krim ngono kuwi, dias ngono kuwi, nah kok ngono kuwi. Dan iki ono tasbih juga. Tasbih, terus kacamata. Lu lengkap, guys, menurut kuwi iki. Oh, tasbih ono sing hias, sing dias manik-manik juga ngono kuwi. Terus gelang-gelang. Bahkan gelang sing apa kayak emas, bu, emas tenan, bu, emas-emasan aku gak pata roh, guys, demang. Soalnya aku gak takut. Segala jenis gelang ono. Gelang apa? Gelang warna-warni apa-apa. Nah, ini bunda pasti melihat itu tadi sangat senang. Soalnya bros-bros. Terus mang bereng ngono koyo sing apa jenenge casinge earphone ya pokoke sing mang oke sing kok bantal dinggo ning kuping loro ngono kuwi. Dan iki aku sangat-sangat mengincar Bricks ya, guys. Aku sangat gemas-gemas sekali ya. Iki wakih, guys. Jen wakih ribuan pieces. Aku makane pengin terus ono sing kok lampu-lampu piring. Nah, aku ndek mau Bricks aku jupuk 3, guys. Nah, kuwi. Kuwi aku dibeli no ambek Tante Lis. Aku wis aku ae. Wis to wae, ra popo. Terima kasih untuk Tante Lis ya. Terus iki jajal iki mainan kanggo Queen. Queen ditukokno mainan Pop It kuwi. Pop It sing koyo cepet-cepetan ngono kuwi ya sing ting tek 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 ting tek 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 ngono kuwi. Aku jane ape tuku kuwi ning apa ning online shop tapi gak sida soalnya ya mesti telung dino ngono kuwi wis. Terus iki buwek ambek kembang-kembang iki mudun ya mudun. Terus delok kembang-kembang seakeh iki aku kok Masya Allah iki mesti bunda iki langsung kalap iki nek kene nek ning kene. Terus Mbak Repa kan suka yang barang-barang kayak kecil-kecil begitu, kayak barang-barang yang kok Bricks ngono-ngono kuwi kan seneng eh. Pasti mereka berdua suka sekali. Oke, jadi iki wis keluar dan iki ape moro ning parkiran mobile. Parkiran mobile kuwi ning ujung kono, guys. Soalnya gak ono parkiran. No. Iki tak dabing juga karena ning pinggir-pinggir ngono kuwi ning trotoar ngono kuwi ya tetep krungu suarane lagu ngono kuwi.